Sampeyan nek wis ketemu Baladewa mbok piyekke? Candhak sirahe, jambak rambute, koset-kosetke nggon telekan, idyak-idyak ngene. Ndi, Baladewa ndi? Lek nomor 4 bolongno gobokmu. Pripun? Lek nomor 4-mu bolongno gobokmu. Budak kowe. Mboten iki. Sawangen. Sing ngarepmu sapa? Lah sinten sampeyan? Sing jenenge Prabu Baladewa ning ngarepmu iki malah modar tenan aku mbokmu. Aduh yo. Aja minggat. Saya pinanak. Alah mati aku mbokmu. Aja layu. Arep nendi kowe, Kowe nyumbari Baladewa wis sumuk nyawamu. Yo. Jeleh urip kowe. Nyuwun pangapunten Dik wau namung gojek konten. Gojek piye? Kowe jare arep nyekel Baladewa mbok koset-kosetke nggon telek. Arep mbok jambak rambutku mbok idyak ngono, Sumuk nyawamu. Mboten namung gojek. Nyuwun pangapunten, putu kula sing alit-alit, kula nyuwun gesangan ten. Gesang-gesang piye? Kowe pendhita, kowe dukun. Yo. Nggih. Ya mandi. Nggih mandi tenggen kula mriko nek teng mriki kirangan iki. Yen kowe dukun gagah aku jenggesen. Gagah aku santeten. Gagah tak culke nyoh. Gagah aku jenggesen. Kowe jare nyumbari Baladewa arep mbok idak-idak, gagah jenggesen. Oh, tak jengges modar tenan kowe le. Gagah jenggesen. Waduh ya. Alah yo. Alah. Kayakku piye iki? Ya ilah. Ya ampun. Boyok iso mlengkung ngono. Iki kepiye iki? Ana piye aku iki? Aduh, aku cucungen gawa mulih le. Iki ku nek petuk mbok wedok wis ora iso apa-apa aku kok. Aduh. Wah, nggo mundur kemawon, Mbah, mundur kemawon, Mbah. Wah, parat. Ora rapi, ora pateken. Bremororeh mangus womyong brengeng kadi karonaning kacwoce nyata jengandika ingkang saged damel pepadang tumrap lampahan menika ngger wisanggeni. Iya Premban. Bejamu ya nduk. Nini kencana resmi. Inggih.
kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami Rama Premban. Iya Yanduk, Raden Wisanggeni. Apa Premban? Kula titip getih setetes daging setampel wujudipun yoga kula. Kula aturi tresnani lair tumusing batos. Dumateng anak kula ngger. Gandeng panjenengan sampun minangkani bebananing temanten, monggo kula aturaken kencana resmi dhateng panjenengan ya nggih. Sumurupa Bambang Wisanggeni ulun sejatine Sang Hyang Dewaning Lintang matetake nugraha wahyuning kamulyan ingkang wujud anak wadon kencana resmi ulun paringake marang jeneng para kaki tetepan jayeng bawana ngger ulun bali makayangan Wisanggeni. Pakde aku anake sapa? Wis gedhe. Yuk berdiri semua. Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pepanggihan malih punakawan saking Kedungombo Mantingan. Ha iya. Alhamdulillah sowan meneh ana laladan ngrancang ya Kang Gareng. Awake dhewe sowan rene ya bola-bali. Ha iya. Alhamdulillah terus isih ditresnani kelawan pepunden lan uga warga masyarakat ing Ngrancang. Iya. Biyen ya sowan ana daleme Pak Jum. Pak Jum wis ping pindho malahan. Kok menawa soben wayangan neh sapa ngerti ya iya. Kancane Bapak Waris. Iya. Terus ana ngendi neh wis akeh Mas. Tarjo terus apa akeh. Nanti lali aku anggere duit entek wis lali ya. Alhamdulillah matur nuwun. Sowan meneh, Truk. Iya, iki ana daleme Pak Pariyo. Biwada putra miwaha siwi. Iya. Muga-muga dadi pasangan sing sakinah mawaddah warahmah. Truk. Enggal momong putra ingkang saleh lan salehah. Ya. Alhamdulillah. Nyambut gawe iki nek seneng ngerti-ngerti kok. Jam 1:30. Kayak engko bare jam pira ki engko? Ya dibarke 3:30 kok jam pira? Kok jam 6 ngono. Jam 6 ku yoga-yoga teko omah jam pira omahe adoh-adoh ae. Nang neng. Iki Mas Uncek ijek lho iki. Ijek ya tanjake sisan langsung ngono wae. Sampeyan njaluk sepot apa Mas Uncek? Gak usah sepot ya? Ketek ogleng apa-apa ngono. Langsung ae. Alah mboten saat dipun sepoti napa-napa. Ya keten. Wis yaine. Lah nggih mboten saat sepot. Alhamdulillah nika pinanggih wonten ing gara-gara Nggih. ingkang nenggani nggih tasih kathah. Tasih kathah Matur sembah nuwun. Dasare pripun? Yayi Krancang iki pandemen ringgit. Oh nggih. Tak kira pamendet ringgit. Dadi Ya mendet sosok ki ya nanggap ngono. Ora kok mung delok tok ning ya nanggap ngono. ngeten niki nguri-uri budaya saestu. Nguri-uri urip-urip nika kados piyayi mriki. Nggih, Piyayi Tasih Krancang. remen kalian wayangan utawi ringgitan. Nggih, Nah, mboten tasih nanggap nggih merongos to. Rongos awake dhewe. Lah nggih, iki matur sembah nuwun kagem keluarga ageng Bapak Paryo dan Ibu Yani nggih. Nggih. Menika sampun nimbali maringi rejeki mugi saestu berkah barokah pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin. Donga kagem temanten. Nggih mugi ayem tentrem anggenipun bebrayan wiwit donya dumugi ing delahan saestu ndadosaken pasangan sing gelem nampa kekurangan siji lan sijine. Insyaallah yen gelem nampa kekurangan iki uripe bakal ayem tentrem sak laminyo. Yen ora gelem nampa kekurangane ya mesti gendro pedhot ning dalan. Nah, iku iki mantene putri tibake saking Nglalung to. Nglalung Karanganyar. Sampeyan ngerti Nglalung? Iki sak wilayah to kae. Lah kok iso? Lah kula Karangpandan kali Karanganyar. Ora sampeyan kelahiran pundi asline? Kelahiran saking Guwa Garbaning Simbok. Oh, gak desamu lho Guwa Garbaning Simbok lah. Oh, mboten kok gawa niku. Tirat gua piye ta? Ti angel men omongan karo kowe iki. Angel rasa digarap. Lho ya. Sampeyan emange ujian sekolah apa piye digarap ya? Lah tak. Asli kula Karangpandan. Karangpandan. Karangpandan Karanganyar, Jawa Tengah. Terus garwane? Oh, garwane saking mriki mawon. Mriki iki ngendi kok desa? Mriku semen mriku lho. Lah tanggaku lho. Nggih. Jane dialur-alurke niku tesih sedulur ketoke. Sing dulur kali kula. Nggih ketingale. Nek dulur nek tak jak yo sing murah ngono dulur kok. Lah kula napa ngarani? Ngarani ndek ben anu Mas ngono. Wow, nek ora 10 moh ngono. Wah, iya.
Niku senes kula. Oh, dudu to. Senes. Kayak uncak ya. Kirangan niku. Baru. Wayangan Mas Agung aku tok 10 ki terus yoga-yoga ki do mangan apa. Matur nuwun Mangan Mas. keter. Nah, coba dikancani. Nah, sampean pilih sing dhisik sindene. Alah mboten pilih kula moh, yen pilih kula. Karo Mak Sinah piye? Milih ra urung kon bayar malah cilaka kok. Mboten sak milih kula. Karo Mak Sinah piye? Nggih. Kersane nguler riyen napa glathik grinding riyen ngoten. Ya amene wis setengah loro kok. Hah? Karo Mbak Tutik genti, Mbak Tutik sik. Mbak Tutik, monggo. Monggo. Anu loro ki, Mbak Tutik karo Mbak Titis. Heeh. Karo Mbak Titis ya? Oh ngaten, nggih, Mbak Tutik. Tutik karo Mbak Tutik Titis. karo Titis 2T ya. Ya jumeneng. 2T. TT. Spotnya apa Mbak Tutik ya? Dibukani kok kono. Ya. Oh langsung. Ya. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Kok gentak-gentung? Karo bidu. Ora rombongan. Ngopo sampean ki ngopo? Aku kisinan, tak kira ping bidu. Duwe isin to? Kisinan. Kisinan kok ngisingan piye to? Kula kisingan. Kisinan. Niku napane kisana? Niku adike kisanek. Mas, Mbak, jenengan wau mriki kalih sinten to? kalih lek kula. Lek, Nggih. sing pundi leke? Ngenten anu mriko. Lek berarti Pak Lek ya. Pak Lek. Lah pripun? Kan nek karo jenengan ngoten niku ya sabar ngono Mas. Kan penjaluk apa ngono ya dituruti. Dituruti to, Mbak. Terus sampean nek pengen pamane iki ya, sampean Pripun? pengen aku pengen ngombe jahe terus dituruti, ngombe pengen kopi susu ya dituruti. Dituruti. Digolekke ditukokke. Yahene ngoten sampean pengen apa Mas? Aku ya iki enak-enak iki ya ngombe susu. Susu. Susu ki tenan pengen susu. Susu. Susu cap nona. Loh. Cap nona. Anake cap nyah-nyoh iki. Lah ya cap nyanya purun mboten. Moh kok nyoh malah cilaka. Lah iya to. Mbak Titis. Niki sangke kami dongongen kalian jenengan lho. Karo sampean ya sangke. rapethuk karo Mbak Titis ya. Nggih, pripun Mas 40 Punca? tahun ya Mbak ya Nggih rapethuk. jenengan tesih kemutan nika kula nunut jenengan kula mbok dukne ning tengah alas kae. Ayo Ya. nanti kuwi. Enten netan mriku enten gendingan. Acara apa Niku iso bibarke kok ngawi Mbak kaya. Nggih. Kok ngawi kok ngendi kae. Matur nuwun nggih Mas mun Kae dinunuti. tak duke Nggih. dalan. Ning anu Pak Dalang Mas Piye? Ijeng menika tulus sanget. Tuluse. Kula nunuti niku kula mboten dinapak-napakne. Lho ra iso iki ra iso ngopo-ngopo kok ya. Ngerti Sering napake. ngapa-ngapake. Aku ya nyapake lho. Mas Jenenge ing kocok. jagongan barang niku nggih boten nggih meneng mawon ngene. Lah iki ra iso omongan lho. Aku wedi aku kok. Lah dereng tak pati kenal kok ya. Nek meneng ngono iki berarti baterene entek. Oh alah. Baterainya nggih endi to ki tis jane Tapi tis. rogon ngisor kuwi enek Baterainya sing baterene. endi? Reneng. Kok ora. Ngene Oh, iki kok panganane ngono yo sego karo baterai. Soale kan kula nggih nek mangsul ngeten iki kan sok nunut ngeten to. Nggih. Kula nunut sing jaipong niku kula terus dinapak-napakno lho. Terus dinapak-napakno. Nggih. Sakniki dadi nopone. Wah, Oh, berarti dek ben jalarane yo mung nunat-nunut ngono kuwi ta. hati-hati Nggih. lho. Dadi Tis. karo si Jaipong. Wah, ngerti dhewe tak napak-napakno. Wah, sampean kurang prigel. Apa sampean Kene iki iso? cah tertib kok. Apa sampean iso napak-napakno? Yo iso to. Iso anggere baterene gak entek ya iso. Cik tak goleki iki baterainya ning endi lho. Lah ngene iki Mbak Tutik nggih pengen dinapak-napakno. Lah, Iso apa ora?
Dah jam segini. Ya ini. Kon napa-napa. Kok esuk wae ya, nek wis bar ya. Ya ini. Nggih pripun Mas Nggih niki Kresna? ndek wau saking Pak Atmojo tesih kapilut dereng. Terus wonten oplosan tiara bidadari surga Wah. merayu Tuhan. Waduh. Monggo pilih sing pundi, Pak niki Ah. boten enten orjene. Niku musik danten lho sing niku Nggih. wau sing kentun niku wau. Nggih. Musik Kabil. danten. Nek gantos sanese mawon mangke. Garap gamelan Nggih. gak iso to? Mboten. Niku mboten saged garap gamelan. Niki- Merayu Tuhan tek garap gamelan. Napa? Anu digarap sing masa kini. Merayu Tuhan ki yo awake dhewe ki sujud, ibadah, salat. Niku Oh. merayu Tuhan. Oh. Iya, ya ngono kuwi Nggih lho. nyuwun pangapunten Pak menika boten wonten orjene. Nah. Nggih, Mbok ngapunten. menawi jemben mang nanggap piyambak sukani orjen. Nah, ngoten. Tapi ra nganggo dagelan. Ngapunten. Eh? Tapi gak nganggo dagelan nak gorjen. Gak anggo dagelan piye? Oh, iya. Mas Uncal? Ya ra nganggo dagelan gak Ya kanggo. semoga-moga engko diandres bledek. Oh gak mandi dungane cah cilik kok. Mah mandi cah cilik kira kokean dosa kok. Ini Niki boleh mau ki wonten diganti. pundutan. Napa? Lumantar WA Pak Enanda. Pak Enanda, Iki nggih. Lek Tarno Tania Jaya. Kuwi ngersakne podang kuning. Nah, Nggih, bawani riyen apa mboten? manut Ya jenengan. bawani Mbak Tuti. Ya. Lho, bintang tamu niku ya kudu ditanjak. Oh iya, suaramu Alah kaya ya ngopo? iya no, suarane kaya ngapa ora ngerti kok awet mau kok. Heeh. Lah iya to, ya penasaran no. Awet mau ki ora ngerti, Mbak. Suarane. Kuwi lho penasaran Wes, Mbak wis Tuti. ketok. Nggih, Aku kula penasaran. nggih mboten mireng swantene jenengan lho Mas Uncak. Nah, iki bener. Uruk suwe ra krungu suarane iki bener. Ora ngerti. Lah swara ora krungu. Lah kadang suarane merplik-plik-plik. Apa kuwi? Ya Mas Uncal, podang kuning ya. Coba. Jan saestu swanten. Urung ngene kok. Lah wis. Nadyan wujud. Wujude kados menapa Kang Mas? Temong peksi. Peksi ki apa to Mas? Manuk. Manuk ki apa to Mas? Kaya apa to manuk ki aku ya rong mudeng e. Manuk kuwi. Heeh. Ya manuk. Sampean pun ngertos manuk. Pun Lah nek manuk sampean gadah Mas. aku gah tak pateni aku ngopeni manuk. Lah ngopo rek dipateni? Emoh ngeloke aku terus kok. Piye lah ngelokne jam? Dipakani ambet dina aku anggar nguyuh andike dilokke kok. Lah ning ngelokke piye kok lara ati lho. Cendek dir. Cendek dir. Oh, baru tak pateni kok. Berarti apa? saiki gak duwe. Manuk perenjak. Oh perenjak. Oh iso munine ngono kuwi. Lah anggere anggar nguyuh andike dilokke cendek dir. Oh berarti iso nyemoni sampeyan ya. Nyemoni kok. Lah ya tenan kok ya. Aja nesu nek kuwi kasunyatan ki. Iya iki jane. Agawe talining bronto. Alah piyayi kok bagus suarane apik ki anake sapa to ya ya. Anak elek nah Anak elek iki Mak Sinah. Sinah. Alus manis merak ati. Umpamane alus manis merahati menika kaya kula napa kok Mbak Tuti. Kaya sliramu biasa. Lah terus aku ki apa mbok anggap apa? Aku ancen alus kok Kaya Mas. betet. Aku ki ra iso nyeneni wong lanang. Nek Ya Mbak ora, Tuti ah. nyeneni wong lanang mbuh dino, nek kula mboten saged. Tak idoni barang e. Ngerti ra aku nek Ora iso pegel. nyeneni wong lanang. Mboten saged, kula saged nggih namung sendika dawuh Kang Mas, ngoten mboten saged kula nyeneni. Tenanan. Alah kayak somo muni telek ngono. Kale yo ngur tak olu. Wetoke guana sing ora ukur. Halo, sing lanang nganti kurune ra. Bisa petuk Nganti- pisanane prasaku rada lemu. Eh, Wetok mulus ngono. eh, Apa anu to, Mas?
beban pikiran to. Sawangan bathuke kan nyelot tomboe brumbun rambutnya barang nyapa ya wi. Ketoke kok ya heeh. Geser Mbak Tuti. Ya. Mbak Tuti. Wes suwinggan kong Geser Mbak. Astagfirullah. Titis. Geser. Golek isi podang jenah. Geser Mas Ucek. Ora kene ae. Oh, sampai ya. Anu, suara lanang, Mbak. Oh, iya, suara lanang, Mbak. Suwi banget aku ra krungu kuwi. Ayo dites, dites. Dites ya. Kaya pas iki ngono lho. Lah piye pase nggon ngendi aku Ya. ra krungu ngepasne kok. Iba bunga hatiku. Matur nuwun Pak ono. Ndang. Sepurane lah aku ra pas. Ucul lho. Manuke ucul dhek. Dadi malah gudi, manuke ucul. Suarane niku lho ucul. Suara kok ucul iki lho. Iya kok Mas Ucek. Iki ketoke kelingan karo sing ngedang. Oh, wis ucul ngono. Gereng. Oh, pluk. Lho nek wis kan ya cucul to. Mas Ucek. Dalam Nek Mbak Titis iki kan genah wedok. nggih, Wedok ning iso suarane lanang wedok. suara lanang. Nek Mbak Indira kan lanang. Lanang Ning iso nyuwara wedok. lanang wedok iso. Lanang wedok. Niku mboten lanang Mbak Indira. Lah apa? Ladang. Ladak. Kok iso ladang? Ladak. Apa to kuwi? Aku radang aku. Radok. Kok iso ladang ya? Wong nek pilih kan ngarani lanang ladak ngono to. Oh. Iki sing ngerti mur cah ngawinan tok. Teko iki sing ngerti cah ngawinan tok lho ngono. Sampeyan ora kenal sampeyan. Urung kelase sampean iki urung kelase. Urung. Mula sesuk anu merguru ning cah kene. Sesuk aja mantuk melu kukilo ngetan. Sesuk iki Keumpan. sesuk kilo tanggapan. Aja sia-sia kok nggih umpan pancing iki lho. Gue ada iwak. Sesuk rak prei ta. Serik kowe. Terusan kowe. Terusan serik. Ben dhisik bojone nunut aku. Wah, ora tak kapak-kapak. Santai wae to, aku ora nelasi kok. Paling nelasi wong. Ayo Mas Ucek. Nanti sampeyan. Ayo ditutup. Nyanding. Nyanding. Nyanding Nyanding. Bisa dah. Mas. Cek. Sampeyan ngerti kok ladang kan to? Heeh. Saiki sing kari dhewe mung digawe bindeng. Lah nggih. Nyak ning. Nyak ning. Kok gading piye to? Nyak ning. Oh dadi gading. Iya. Gading, gading. Nyanding bisa dadi tangga. Ngapa lho kok nganggo ngono-ngono kuwi barang ki? Tek nganggo jegok barang ngopo? Lah nganggo sensasi. Nganggo Variasi. variasi. Enggak, wis ngene iki. Dadi jenengan mboten ngangge variasi. Enggak, wis monoton. Aku ora seneng sing monoton kok. Aku yo ora seneng karo kowe kok. Lah yo. Obrak nek kowe kula sensasi sing ngedang. Iki lho, sing ngedang ciblon. Sendiri. Lah aku ya. Nah. Aku wis sering karo kuwi. Wis aku wis sensasine akeh, sekarane akeh iki ya. Iso tak dublak barang. tak genduk. Ya, lagune ya. Nggih. Ya, tak terus soal. Yo, ayo. Garam Cina dibakar dalam kaca walaupun tidak kena yang penting bagi rata. Garam Cina dibakar dalam
rasa ayo Dik Mana yen nganti liya kanyayang Kleyang-kleyang tak sawah mencok ning ngepang Kekencangan tak rindek saka katon Sarwi ngoceh dheweke ngale pecokan bunga nyene kelakon nyanding slirene Kala atiku kekewang liyan Yen si podang anyutut ati kebahanan Ora mendung atiku tansaya ndedang Tak slamani sun pikatuluting ben Yo ayo Hey Kalamun weruh sliramu Dadi iki anane tan sarangmu Rasa tresno kang tak abot Sewa mikir ati ra bisa jenjeli Kaya ra bisa muncati Saben wanci tansah anggodo Nanging aku wedi bloko Pungkasane teman loro Nada-nada Nanging Bos kinodrat sak dermo nglampahi Mas Somo. Omong apa tak kowe iki ngopo jane masalahe karo aku nyapa? Mbak Tuti iki njaluk sing ngene lho, Mas. Ide Balene wis tak mau tak Ngono ki kepiye sih? wis Ngopo dikode. kuwi? pun ngertos niku, mboten angger Piye-piye mau piye mau? Mboten kula angger yang ngeten pun mudeng. Oh, anune ngono kuwi ta. Oh berarti Oh nek kodene ngoten niku. Kode niki jogete niki lho. Angger yang ngene-ngene ngono kuwi. Ngene lho, yang oh ngono kodene iki. Ha iya. Lah ning terus nek mlebu kamar kok suarane kok padha ora nek sing dibedani. Lah kok gede kabeh suarane. Apa kuwi? Lah iya. Ngono lho ya. ula sawah sapa ngendut katana obat hatiku sambil saiba bunga rasa lamun bisa cecaketan liramu. Duduk dulu. Terima kasih. Ya, iki
Loro neh Mas Sinten. Sinten iki? Ya niki no, Mbak Sing- Yovika karo Nduk Laila. Oh, nggih. Cantik-cantik kabeh lho iki. Sinten? Lho iki apa iki? Andika. Oh, Andika kan nyanyi. Oh. Nah. Oh, mungkin jenengan sawer. Sangoni. Oke. Saking Mbak sinten, Mbak? Seneng. Oh, ibu. Oh, ibu kok cek. Wah, Kaya celuk, cilik ngono jan. celuk Mbak ra gelem. Di jaluke ibu. Bu, Bu. Mas Dika, ya. Ibu, ya. Ibu siapa? Ibu Umi. Lho disawer, sawer ibu. Dadi Umi. Ibu Umi dadi yo Yuk ibu-ibu. dikancani Mbak Yovika karo Mbak Laila ya. Mbak Laila. Sampeyan Andika- dikancani. Andika kok nyanyi. Nah, Lho disawer. Sampeyan daleme pundi, Pak? Orang sini. orang sini. Oh, Mbak jenengan. Mbak yang punya hajat. Hmm. Jenengan asli mriki. Oh iya. Mboten sing disangoni kok namung Mas Dika kok mboten niki mboten jenengan sangoni ya. Oh, punak. Oh, gitu. alah. Oh, uji nyali. alah, Walah. Uji nyali Uji kok. nyali. Uji nyali kok kon padangan. Uji nyali kok petengan. Kok Oke. Oh ya, uji nyali. ponakan. Monggo Mas Dika. Yo. Ya Mas Dika, ya. 100.000 lumayan. Lumayan. Oh, katimbang ngenteni ngono kuwi mau pirang-pirang jam. Lah nggih. Sampean Ya. joget, Mbak. Mbak Umi. Oh, Ya ora Mbak Umi apa-apa. dadi penari latare Dika- no. Sini joget Nah. bareng Mbak. Ngono. Ya. Iki putrane Mas Kandi. Paling jenengan. Dalang ki kan. Oke. Nggih. Ya. Mas Dika, napa lagune? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Oke. Anu, Bu Umi kerjaannya apa? Bakul pete toh? Oh. Sik kok iso bakul jajan. pete piye, Mas? Lah tasnya kaya bakul pete lho. Lambimu. Enggak. Niki. Oh, ini hadiah dari keponakan. Terus ini? Oh, brandednya Elizabeth, ya. Yang ini dari siapa ini? Yang ini? Ini dari keponakan. Oh, semoga cepat sembuh ya, ponakannya. Ya. Nggih. Belum ada duitnya loh, Pak. Yo, Lintang Asmara dados. Yo, Andika. Yo. Sampean joget. Joget Mas Dika.
kasih Mas Dika. Sembah nuwun Mas Andi.